nggih, tidak kemasukan amilna wasif. Terus huruf terakhirnya fi'il mudhari' itu berupa wawu dan ya yang hidup. Nggih. Wawu dan ya yang hidup. Contohnya kayak Roma, Ava. Nggih. Asalkan Roma, Yarmiyu. Ava Yakfu. Yakfu. Nah, nggih. Jadi apabila ada fi'il mudhari' yang tidak kemasukan amil nawasib, huruf terakhirnya berupa wawu dan ya yang hidup. Sakin tuhof, maka wawu, huruf wawu dan ya itu wajib disukun. Okay. Saya ulangi, apabila ada wawu dan ya hidup berada di akhir dari fi'il mudhari' yang tidak dibaca nasab, maka wawu dan ya itu wajib disukun. Okay, Roma, Yarmi, asalkan Yarmiyu. Nggih. Okay. Waza yakzu asale yal zuwu. Nah, Yarmiyu. Ini Yarmi adalah Yarmiyu adalah fi'il mudhari'. Yakzuwu juga fi'il mudhari'. Nah. Huruf terakhirnya Yarmi berupa ya, yakzu berupa wawu. Kedua-duanya wawu dan ya, yarmiyu dan yakzuwu ini adalah hidup karena ikut pada wazan fa'ala yaf'ilu roma yarmiyu. Waza yakzuwu fa'ala yaf'ulu. Nah, apabila ada wawu dan ya yang hidup dan posisinya berada di akhir dari fi'il mudhari', maka wawu dan ya itu wajib disukun. Ini jadi menjadi yarmi yazu. Nah, niki. Tukhaf dan paringi keringanan sapa sira. Mengapa? Alasannya tukhaf ini adalah menjelaskan kenapa kok harus disukun. Apabila tidak disukun, maka dikatakan bacaannya akan berat. Tentu untuk meringankan, maka harus disukun. Nahwul ladhi umpamane fi'il mudhari' ja'a kang teko. Apa alladhi min Roma saking madhi Roma. Roma, madini Roma, mudhari'e yarmi. Au min afa utawa saking madhi afa. Afa, mudhari'e ya'fu. Au min khosya utawa madhine. Au min khosya utawa saking madhi khosya. Khosya, mudhari'e menjadi yakhsha asale yakhshawu. Wada utawi iki, nggih, wada waya ada iklip alifa waya anlan ing ya dha ikilah lafat khosiyah. Iklip ganti sapa sira ing ya alifan kelawan alif. Khosiyah yakshayu asale kan ngoten. Khosiyah yaksha. Jadi kalau kita ingin tahu huruf terakhirnya
fi'il mudhari ini berupa ya atau niki napa wawu, maka kita harus melihat masdarnya. Khosya yakhsha khosyatan, berarti khosya yakhsayu, asalia ngoten. Jadi kalau kita ingin mengetahui huruf asli dari fa fi'il, ain fi'il, dan lam fi'il, kita harus melihat tasrifan dari masdar. Nggih. Jadi masdar ini akan memunculkan, akan memperlihatkan huruf aslinya ini berupa huruf apa, antara wawu atau ya. Kaya yaksha ganti alif. Nah, khosya yaksha, yaksayu apa yaksawu. Nah, kita lihat ke masdar khosya yaksha khosyatan. Oh, berarti khosya yaksayu bukan yaksawu, bukan wawu. Dan linnahul ladzi ja'a min rami aw min afa. Nantum yang kedua, seperti contoh roma, yarmi, yakfu, yaksha. Roma nggih. Rom yarmiyu, afa afwan, berarti wawu menjadi yakfu. Khosya menjadi yakhsayu. Nah, kalau yakhsayu ini karena ada ya hidup jatuh setelah harokat fathah, maka harus diganti al alif, bukan disukun tapi diganti dengan al alif. Dan menjadi yakhsha, yakhshawu, yakhshayu, asalnya kan ngoten yakhshayu. Lah, yaknya ini nggih, yaknya ini tidak disukun nggih. Yaknya ini tidak disukun karena apa? Karena yaknya ini jatuh setelah jatuh setelah harokat fathah, sedangkan kaidahnya apabila ada ya atau wawu jatuh setelah harokat fathah, maka wawu atau ya itu wajib diganti alif. Nggih. Jadi wa au min khosya, dan lafaz dari khosya yaksha fi'il madhi, fi'il mudhari' dari madhi khosya, berarti yaksha, asalnya yaksawu ini bukan disukun tapi yaknya ini diganti menjadi alif. Wahdif lan buango sapa sira huma ing wawu lan ya fi jam'ihi ing dalem jama'e mudhari'. La tasniyati ora tasniyae mudhari'. Apabila fi'il mudhore bertemu dengan domir jamak, maka wawu dan ya itu bukan disukun saja tapi wahtifuma fi jam'ihi la tasniyah. Apabila wawu fi'il mudhore nggih bertemu fi'il mudhore yang huruf akhirnya berupa wawu dan ya bertemu domir jamak, maka wawu dan ya itu wajib dibuang. La tasniyah tidak dibuang bila bertemu dengan dhamir tasniyah. Saya ulangi, wahdhif huma fi jam'ihi. Iki terjemahe pas kene tok. La tasniyah. Wahdhif huma fi jam'ihi. Wawu dan ya yang berada di akhir fi'il mudhore bila bertemu dengan domir jama,
dhamir jamak yakni berupa wawu jamak, maka wawu dan ya itu wajib dibuang. La tasniyati, tidak dibuang bila bertemu. Wawu dan ya tidak boleh dibuang bila bertemu dengan dhamir tasniyah. La tasniyatin ini tidak boleh dibuang wawu dan ya itu bila bertemu dengan dhamir tasniyah. Berarti wawu dan ya yang berada di akhir fi'il mudhari ini wajib dibuang bila bertemu dengan wawu jamak. Bila bertemu dengan dhamir tasniyah, alif tasniyah atau ya tasniyah, itu tidak boleh dibuang. Wama utai barang kata zinu koyo lafat takzinu bida kelawan iki jamak mustawiyatun iku podo hukume. Adapun lafat ya seperti lafat kata zin, maksudnya kata zin ini apabila fi nabiku wawo dan ya berada di akhir kalimat bertemu dengan dhamir ya muannas mukhotoba, maka napa wawu dan ya wajib dibuang. Nggih. Jadi wama kata zinin iki maknane apabila wawu dan ya yang berada di akhir fi'il mudhari' bertemu dengan dhamir ya mu'annas mukhotoba, itu wajib dibuang seperti membuang ketika bertemu dengan wawu jamak. Ulangi, wa ma kata zinu nggih taf ilun tazinun kan ngoten nggih. Wa ma kata zinun, saya ulangi, waqtifu ma fi jam'ihi la tasniyah. Wawu dan ya yang hidup berada di akhir fi'il mudhari bila bertemu wawu jamak maka wajib dibuang. La tasniyah, bila bertemu dengan dhamir tasniyah, alif tasniyah, tidak boleh dibuang. Wa ma kata zini bila mustawiyatun, wawu dan ya yang hidup dan berada di akhir fi'il mudhari bila bertemu dengan dhamir ya mu'annas mukhotoba, maka wawu dan ya itu wajib dibuang sebagaimana membuang ya dan wawu dan ya ketika bertemu dengan wawu jamak. Pun nggih? Paham. Wa in bikasrin. Bikasrin wa in utawi wa in lamun bikasrin. Kelawan kasroi hamzah fasukunin mongko nuli sukuni nun. Harfu syartin utawi in iku huruf syarat. Fi'luhu utawi fi'il syarat mahdhufun iku den buang. Ae istakorro tegesi lafad istakorro. Jadi ae istakorro huma ail wawu wal ya'u fa'ilun bil fi'lil mahduf. Huma iki dadi fa'il. Ai ini istaqarra lamun tetep huma apa wawu lan ya. Ail wawu tegese wawu wal ya'u lan ya fa'ilun. Utawi huma iku dadi fa'il bil fi'li kelawan fi'il al mahdhufi kang den buang.
hala kaunihima ing dalem tingkah anane wawulan ya muharrakaini iku den harokati karune fitorofi ing dalem pinggir silatul fi'lil mahdhufi utawi tarofi tarof iku silai fi'il kang den buang bi fathit ta'i kelawan fathai ta' warra ilan ra'al muhmalataini kang den kosongake saking titik karone ae akhira fi'li mudhari'in tegese ing dalem akhire fi'il mudhari' lam nantasib kang ora kawaca nasab al-mudhari'u apa fi'il mudhari' biangkana kelawan yento ono apa mudhari' marfu'an iku den waca rafa' bitajarudi kelawan dadi sepi minan nasibi saking amil nawasib wal jazimilan amil jawazim wal jumlatu utawi jumlahe lam yantasib naktu mudhari'in iku na'ate lafat mudhari'in wala yashmalan ora mengku al-mudhari'a ing fi'il mudhari' al-majjumu apa kang den jazmake li'annahu krono satu menek lakuan la wujuda ora ana wujude iku mawujud ilwawi kedue wawu wal ya ilan ya fi tarafihi ing dalam pinggire mudhari' lihat fihi makrono kabuange wawu lan ya bil jazimi kelawan kang jazmake wa jawabu inhuma utawi jawab lafat inhuma fi tarafin ila akhirih sakin iku lafat sakin sakin monggo nyukuna sapa sira bi fathhi sini kelawan fathai sin al muhmalati kang den kosongake saking titik wa kasril kafilan kasrai kaf musaddadan halid den tasdid amrun utawi sakin iku fi'il amar minat taskini saking masdar at-taskin wasakotot lang gugur minhu saking sakin alfa'u apa fa'al jaza'iyah tukang bongso jaza' lindaruroti krono darurot nadom wa maf'uluhu utawi maf'ule sakin mahdhufun iku den buang ayhuma tegese nyukuna sira huma ing wawu lan ya ail wawu tegese wawu wal ya alan ya al wawa wal ya tu khaf wa tu khaf utawi lafat wa tu khaf bidhammil musannati iku kelawan domai tak kang den titiki loro fauku ing dalem dhukure tak wa fathil khailan fathai kha niki tu haf wa fathil khailan fathai kha al muhmalati kang den kosongake saking titik wa sukunil fa'ilan sukune fa mudhari'un utawi tu haf iku fi'il mudhari' majulun kang den mabni aki majul wa ma madhi madhihu utawi madhiyuhu utawi madhine tu haf haffa iku haffa al musaqqalu kang den waca abot aitu ta tegese den paringi sapa sira maing bareng turi tukang ngarepake sapa sira majumun
utawi lafat majum fi jawabi sakin iku ing dalam jawabi lafat sakin fil misbahi ing dalam kitab al misbah hafafat ngerik al mar'atu sapa wong wadon wajhaha ing wajahe mar'ah hafan kelawan ngerik temenan min babi kotala saking babil madhi kotala jayanta maes maisi sepesirahu ing wajah bi akhdi sya'rihi kelawan ngalap utawa njupuki rambute wajah wa hafalan ngerik sapa wong sari bahu ing brengose wong ida ahfa nalikane ngerik sapa wong ing sarip wa hafalan paring sapa wong ing abet akta tegese paring sapa wong ing abet iki maknane hafa wa hafalan ngepung alqaumu sapa kaum bil baiti kelawan omah tafu tegese ngubengi sapa kaum bihi kelawan bait fahum mongko utawi kaum hafuna iku pira-pira wong kang mubeng-mubeng sapa kaum wa hafat lan garing maknane hafat iku wakeh ana ngerik ana ngewehi ana ngubeng ana ngepung nggih wa hafat lan garing lho maknane garing barang al ardu apa bumi tahifa min babi ndoro bayad ribu ya bisa garing nabtuha apa tecukulane aret wal mikfatu utawi mikfah bikasril mimi kelawan kasroi mim markabun iku tunggangan min maroki bin nisa ikan setengah saking piro-piro tunggangani piro-piro wong wadon kalhaudaji koyok sekeduk kalhaudaji koyok sekeduk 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 iku kubu-kubukan utawa omah-omahan nunggone dhuwure unta nggih unta terus ana omah-omahane biasane wong ha iku diarani sekeduk nggih wa dzalikal mudhari utawi mengkono-mengkono fi'il mudhari al marfu'u kang den waca rafa alladzi kang fi tarafi kang tetep kang iku tetep ing dalem pinggire mudorek ya'un utawi ya' muharrakun kang den harokati awawun utawawu kadhalika koyok mengkono-mengkono muharrak nahwul mudori illadhi umpamane mudori ifi ilja'a kang teko apa mudorek bilkosri kelawan minoco cendek ala lugotin ingatasi bahasa lil wazni krono wazan jah asal jaha ai ukhida tegese den alap apa alladhi wasighalan den cita apa alladhi millah di roma saking lafat roma annakisi kang binak nakis alyai kang bangsa ya asluhu utawi asale roma romaya iku lafat romaya bi fathil ya'i kelawan fathai ya kuliba dan ganti apa ya alifan kelawan alif li taharrukiha krono dadi uripi ya akibah fathin ing dalem ngiring-ngiringi fathah wa huwa utawi mudore e roma yarmi iku yarmi asluhu utawi asali yarmi bidomil ya'i kelawan domaiya domaiya tadi yurmi fastus kilat mengkoden wilang abot
Oh, nggih. Bidomil ya iklawan domaiya. Asluhu iku asale iku bidomil ya yarmiyu. Ya di doma. Marono fastus kilat mongko den wilang abot ad-domatu apa doma alal ya ingatase ya. Ya sing nggone pinggir kok di doma iki dibilang dirasa abot. Mulane fakhudifat mongko den buang ad-domatu apa doma wa baqiyat lan tetep alya wa poya sakinatan kale kang sukun kang mati. Awil mudhari utawa fi'il mudhari alladzi kang jaa kang teko pemudhari min lafdi afa saking lafat afa. Annakisi kang binak nakis alwawi kang bangsa wawu. Asluhu utawi asale afa afuwa iku lafat afuwa. Kulibat dan ganti alwawu apa wawu alifan kelawan alif litaharrukiha krono dadi uripe wawu itra fathin ing dalem sak mburine fathah. Wawu utawi mudhari e afa ya fuwu iku lafat ya fuwu. Asluhu utawi asali ya fuwu bidomil wawi iku kelawan domai wawu fastus kila mongko den wilang abot ad-domu apa doma alal wawi ing atase wawu. Mulane fakhudifat mongko den buang apa doma wa baqiyalan tetep alwawu apa wawu sakinan hale kang mati. Yukalu den ucapake afa apa lafat afa. Nggih. Afa rusa almanzilu apa oma. Ya'fu ufwan wa ufuwan wa ufaan bil fathi kelawan fatha wal madilan mat durisa darosa tegese ngrusak wa afat lan ngrusak hu ing bet arif apa angin yustak malu dan lako aki apa afa laziman khali rupa fi'il lazim wa muta'adiyan dan khali rupa muta'adi wa min hulan iku setengah saking lazim afa allahu angka afa muka muka ngapura allahu sapa allah angka ing sira ae maha tegesi nglebur allahu sapa allah dhunubaka ing pira-pira dosa ira. Wa afa utulan ngapura sapa ingsun anil haqi saking perkara hak. Gono lipita kae. Lam talif. Alif. Asqattu megot sapa ingsun hu ing hak ka annaka kaya-kaya sak temeni ira mahauta iku nglebur sapa sira kuwi ing hak anil ladzi saking perkara wa kang utawi alladzi alaikum la ing atase alladzi intaha misbahun intaha usuduk misbahun apa kaule sahibul misbah. Wa au utawi au bi makna wawi iku kelawan nganggo makna wawu. Awil mudhari lan fi'il mudhari alladzi jaa min lafdhi khasyia. Wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.